Hei mundur, Kortayu tandingmu. Ho! Loh, Edian. Pak. Loh, ah! Loh, Oh, ah! What? Oh! Good. Yay! Huh? Oh! What? Oh! Ah! Oh! Oh! Lo Edianan. Oh! Tanda. Ah! Oh! Huh? Oh! What? Oh! What? Oh! Oh! Ah! Oh! Wih! Oh! Lo! Ah! Wah! Oh! Wah! Oh! Oh! Ah! Oh! Ah! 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 Wah! Mundur, mundur. Kartomarmo tanding. He. Hit. Hap. Hey. Oh. Oh. Yeah. Wah, saya. Awas, siap. Buri siap. Gong siap. Wah. Wah. Edian. Dagelan elek metu, dagelan ndasmu pecahi. Preman dong banteng iki, Bagong. Menang karo aku sembahi deri-deran. Lan nyawamu ing kene dalan patimu. Modar kowe. Modar kowe. Wedan. Modar kowe. Heh? Modar kowe. Modar kowe. Modar kowe. Modar aku. Hit. Hah? Hop, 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 hop. Loh. Good. Ya.
sesuk ora tak dumi amplop kowe. Hop, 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 hop. Awas ya. Buat. Buat. Ketiban girku. Hilang nyawamu. Bukan sulap, bukan sihir. No. No. Ayo maju. Ora model. Lepas kendali. Bukan sulap, bukan sihir. Kilo. Goblok ora. Ayo Ndi, maju kene. Moh aku. Jodrota musuhe Gir. Saeneke. Oh. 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 Hai. Hai. Oh. Wait. Get. What? Oh. Ini kok carane. Ngangge akal, ngangge pikiran. Wah. Arang keranjang ratumu. Oh. Ha. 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 Ngene kok padha karo senam. Iya. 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 Iya ora, iya ora. Hep. Bali. Hep. Bali. Apa mbok anggap aku tampil ku isone mung limbukan karo gara-gara? Gareng kabel kok dijarak. Hep. Bali. Pinter men kowe, Dang. Ing atas Indraca Bala kaya ngono makon bali ya bali, makon hop ya hop, mergo hop. Bali. Ajari kaya kowe aku meguru karo kowe ya gelem nek ampuhe kaya ngono. Jer Basuki mawa beya, kelakone Panjangka kudu nganggo dhuwit. Pira anggarane aku manut? Waton kowe gelem ngetokke dhuwit 200, tak ajari kaya ngono kuwi. Oke, 150 ya. 200 mahar ra kena dinyang. 120. Malah saya mudun kaya ngono. Ya. Wah karo dulur hitungane ra umum. Pira? 200. Ya. Sawerane Pak Lurah mau, ya. Ikhlas lahir batin, ikhlas lahir batin. Mundur. Sawangen. Ingkang pisanan megeng napas, ngedruk bumi ping 3. Pincange ngedruk bumi. Pengen iso apa ora? Pengen. Maca rapal. Bapa lunga tapa simbok meteng tuwa suyen lair dadi satriya utama. Hop! Bali. Pergi.
ngono akeh tunggale. Witruk bumi to? Ya. Ping 3 nyuk, 3. Pancasila 5, ya ora ana hubungane karo dasar negara Indonesia. Oh. Ping 3. Oke. Bar kuwi piye? Papa lunga tapa simpah matang tuwa cen lari soto. Mbok sing ikhlas yang ngajari. Papa, lunga, tapa, simpah idoni lho ora. Angetokne dhuwit 200 lho. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Oke. Bapak Durna. Ora ngajari kowe. Guru ra kok gampang nesu guru e. Jenenge kleru rapang ngene ya ditulis ora entuk. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa lair dadi utama. Budi utama. Satria utama nyok. Ya rek. Bapak lunga tapa. Simbok ditengi wong. Simbok meteng tuwa. Pertanyaane metenge karo sapa? Wong bapak lunga tapa iso metengi sing ngetengi sapa? Iki rapal aja dibantah. Oke. Bapak lunga tapa? Simbok meteng tuwa. Lambang karo sapa? Kalih-kalih. Aja nesu guyon. Engkari sewengi iki lho, Bar ki ngenteni sak ngarep ngono lho, ora ngono. Oke. Siap. Guyon rek. Apa lunga tapa simbok meteng tuwa? Sok yen lair dadi satriya utama. Reng iki piye reng? Ya mbuh ngono. Balekke. Kuwi balekno, bali ngono lho. Bali nang endi? Nang kandange suwang-suwang. Bali wae muni bali dhek bali. Bali. Oke, terima kasih sayangku. Saeger kaya ngono mayar bianget kaya ngono. Bumi nyuk iso cengele kakange iki lho. Bumi. Oh iya. Oke. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Bali. Oke. Aja ngalih lho ya. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa, aja ngalih. Sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Maju sedikit. Oke, baby. Maju sedikit. Iya, menunduk. Iya, nyamplok ndase gareng. Rasakno. Gur ngelmu bapak lunga tapa 200 lho. Karo dulur hitungan. Sedanggayo gekono sira Ramandaya pati ana yaksa gungtang krama namane wil kata sini Anoman. Oh. Suwi aku ora krungu guyumu ngono. Angel man. Kowe menang karo Swatama Kartomarma Suratayu Jayadrata monggo ning sawangene. Iki Senopati Agung negara Ngastina Satriya Banjar Junub Dursasana. Kowe wani karo aku ngibarate sulung mlebu geni, kutuk marani sunduk, ula marani gepuk. Rasah kakehan sumbar yen nyata Satriya Perwira. Kowe iso nyekel aku ngono wae, aku nyembah dlamakamu. Piye? Kowe iso nyekel Hanuman, aku nyembah dlamakamu. Oh, lah mbok iya sepira banggane. Nyekel kethek siji nek. Sira ing kene. Wah, ngono.
Oh, alon-alon dhisik kudu telaten. Ora ditlateni ngene ya pancen angel tenan. Hut hat yo. Hut ho at ho hat yo hat yo. Yo yo ngono. Wes ben sik kudu sabar. Nyekel Anoman iku kudu sabar. Siji nyekel Anoman, loro nyekel sinden kudu sabar. Angger bendina dikirimi pulsa suwe-suwe lak ya kenek dhewe. Hat yo. Wi hu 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 yo ha het yo kono. Lo ha at yo yo yo. Ora apa-apa angger ngejim diterne lak ya gelem dhewe lho. Perang aja omong ae. Perang omong ae. Lah aku lek ora omong ngono kuwi biasane diluke wis bar. Mula yo kudu omong ngono kuwi. Wah, menek. Yo yo ngono. Yo hat yo. Lo at wit lo ha het lo wit. Ayo! Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ora patut babar pisan para sata Kurawa ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa kapengkok ing Pancabaya bayane do mlenjani tinimbang kuwirangan lan akeh nuwuhake pangorbanan. Ayo bali ning Astina dadi atur nang ngarsane anak Prabu Duryudana.